kono wong nang kene nang kono. Bose nang kene. Oh. Bose nang kono kuwe nang kono. Ora enggak? Jelas. Makin enggak jelas berarti. Ranya teng ya. Loh ngopura oleh sopo. Aset suci yo. Dijemur iki. Nah, iki sopir handal iki. Soteng dhisik.
sebagai anu pen viral. Viral yang sosmed. Foto ceria, foto ceria. Lampung. Lampung.